Aduh. Dingge main karo kancane. Ya. Dadi nginom main sing minangka dadi kelangenane Kurawa kuwi wis ora iso ilang. Ning sekolah ana ya digawa. Kalau mangsa mendem ning sekolah terus bengok-bengok. Apa? Nggawa dadu tanding karo kancane main judi karo dulure. Apa ora ngesakne lek padha-padha duwe gawe lho. Utawa padha-padha lek nyambut gawe. Terus dipangan kancane, kok ora ngesakne lho mangan kringete kancane jare. Kuwi Kurawa. Nginom, main, malah-malah kalau mangsa yang diulang ki nggawa wedokan barang ya jale. Jarene saiki usum. Ngono. Ngolor kabel. Nggawa LC ya jale. Kuwi wateke Kurawa. Ngono kok kon pinter iki lho nang endi coba to. Dadi lek nek bodhone murid ki aja gampang-gampang nyalake guru. Mergo guru dhewe iku ya kebak pengati-ati. Lek mulang marang murite. Kala mangsa yen murite beling, mengko yen ditangani titik ana wae diperkarake. Jale. Biyen jaman nom-nomanku sing sinau, sing gegulang karo ibu lan bapak guru. Yen nang klerune murid kuwi dijewer, dijiwit, dicablek bokonge. Dibandem karo penghapus kuwi wis biasa. Saiki jiwit titike diperkarake coba to. Dikasar ndak kena lek dihalus ngenciki sirah. Kuwi murid saiki. Ngono kaya. Lah kok ngono Kurawa ki bijine entuk elek-elek kalah karo Pandhawa kok nesu ki lho. Terus piye coba to? Nutuh marang gurune, jare gurune ora seneng. Lah yen Kakang Begawan Durna saiki tak tanting. Antarane Kurawa lan Pandhawa tresna ndi? Kabeh tak tresnani. Pandhawa ya tak tresnani, Kurawa ya tak tresnani. Mergo kuwi murid-muridku. Ning elinga sengune. Guru kuwi luwih seneng karo murid sing sregep sinau, nggatekke apa sing dadi kandhane. Guru ki seneng. Ngono? Dadi yen kowe ngandhakake aku kudu kon pilih kasih, kabeh tak senengi, kabeh tak tresnani. Ngene Kakang. Wis saiki cetha wela-wela ora susah tak baleni meneh ucapku lepas saka le padha dadi murid ana ing Sukalima. Aku bakal nanting Kakang Begawan Durna. Olehmu nanting babakan apa? Aku kepengin ngerti Kakang Begawan Durna kuwi tresna Pandhawa apa tresna Kurawa? Kabeh tak tresnani mergo kabeh muridku. Ora susah dadak rumangsa dadi guru tumrap Kurawa lan Pandhawa. Saiki ning kene tak tanting. Yen Kakang Begawan Durna tresna karo Kurawa, tegese Kakang Begawan Durna kudu nyingkirke Pandhawa. Kurawa sing tak eloni kuwi mung manut. Ning yen Kakang Begawan Durna tresna karo Pandhawa, Kurawa wis ora nganggo Durna. Golek guru liyane cadangan ning mburi akeh. Ngono. Wis pilihen. Kakang Durna milih Pandhawa, Kurawa ora nganggo Durna. Ning yen Kakang Durna milih Kurawa, Pandhawa kudu kok singkirke Kakang. Oh, lole. Kontaputamaning katong denya kerteteng budaya kung enak ing tiasing dasi kang samya pralebda ing kayun nalendra mbek martatama Bebisik Sri Palak
gonati barang gelung prajanira mangkono to sira Prabu lole samana rasa warante ela pertapa tuting wiswaneng aneng cedhak mata yen nyuplak dadi weloh Adipati Sengkuni apa Kakang sajake kok landhep banget nggon jengandika paring dawuh nggon nira ngucap aku supaya milih antaraning Kurawa lan Pandhawa lepas sanggonku dadi gurune Kurawa lan Pandhawa iya iki tatanan anyar tataran ninggal yen Kakang Begawan Durna tresna karo Pandhawa dina iki aja nganti pisan-pisan wani ngancik ana ing bumi Ngastina dene yen Kakang Durna tresna karo Kurawa golek acara mrih sirnaning Pandhawa wis Kakang Begawan Durna pilih ndi pikiran dhisik ora susah dadak ngenteni sesuk utawa mben dina iki kudu ditemtokke Dursasana kula man yen Kakang Begawan Durna wis milih Pandhawa tegese awake dhewe kudu tata-tata golek guru liyane nggih tasih kathah sing pinter kathah sing tresna kalian para Kurawa mboten nggunakake Bapak Begawan Durna niki mengke para sepuh pinisepuh minangka dadi dwija tumrap negari Ngastina taksih umbrukan man cocok mongko penake melu Kurawa ki kaya ngene. Inggih, wis pilihan Kakang. Kakang Begawan Durna pilih Pandhawa apa pilih Kurawa? Iya, Andi Juni. Tak wiwir, tak teliti, tak pikir. Anggonku urip ana ing Sukalima kuwi pancen sethithik akeh wis ana pambiyantu saka ngarsane Angger anak Prabu Suyudana. Mula yen dina kalungguhan iki aku kon milih antaraning Kurawa lan Pandhawa. Dina kalungguhan iki seksenana jagat, aku tetep manunggal kalian para Kurawa tinimbang Pandhawa. Kaya ngono. Iya, Adi Juni. Aduh, Kakang. Welah, ukur yen kaya mangko. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkun kanduang rimang lirlena tanpa kanen mengku sang Dyah Utama tenan ya Kakang anteping Kakang Begawan Durna tresna karo Kurawa tinimbang Pandhawa iya uripku tak udhoke kanggo Kurawa luwih-luwih angger anak Prabu Suyudana. Iya, yen ngono aku percaya. Ning ngene, Kakang. Ana apa Adi Juni? Jumbuh kalian aturku ning ngarep, ya ta? Kakang Begawan Durna yen tresna milih karo Kurawa, kuwi kudu eneng buktine. Buktine Kakang Begawan Durna kudu iso nyingkirke para Pandhawa. Ngono. Dadi Kakang Begawan Durna iki mengko golek acara mrih Pandhawa iki tumekaning pati iki piye. Merga Pandhawa iki saiki dina lagi gandrung, lagi kasengsem karo ngilmu kawruhe Kakang Begawan Durna. Golekna cara mrih Pandhawa tumekaning pati. Oh, salah. Yo, yen mung bab kuwi wae gampang tumrap Begawan Durna. Carane ngene. Iki mau aku semayanan karo Bratasena. Merga rikala semana Bratasena ki matur marang aku. Dheweke kuwi kandha sakwise jroning ujian, mengko umpama lulus nggone ujian, dheweke bakal nggayuh ilmu sing luwih dhuwur. Merga wis entuk bekal saka aku. Ngono? Iya. Ngilmu sing luwih dhuwur sing bakal ditempuh dening si Bratasena. Bratasena kuwi kepengin goleki ngilmu sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti. Dheweke kepengin nyuwun ngilmu sangkan paran lelantaran aku sengkuni. Mula dina kalungguhan iki ketitik ana angin sing mlebu ana ing pendhapa. Iki cetha angin merga perbawane Bratasena.
Lah terus Adipati Sengkuni lan para Kurawa saka sawetara sumingkira singitana ndelika ana ing pepungkuran kene. Tak temonane Bratasena sing dira iki bakal tumeka ning Sukalima kene Sengkuni. Lihat langening kalangyana klarepan damuncar. Dinonir kegonang surem sorot etan pandang. Dinonir kegonang surem sorot etan pandang. Hey, ayole, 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 ayole. Hey. Samorante kentos waloh gimbal monyor pak pong warujayang pinggir imbong tegara wong. Anakku ngger sing tak tresnani, muridku sing jarot, muridku sing rasa bau kanan kiringe, muridku bocah bagus Bratasena. Sawise lungguh kang prayoga bebasan asat keringet haring napas. Apa padha winantuwing kararjan suwanmu marang pun bapa ya ngger Bratasena. Wah. Durna bapakku. Rahayu lakuku kalih sing sambikala. Hamung aku ngaturake sungkem bekti turta basaku wae tampanana. Pangan salah. Iya, tak tampa bektimu. Gawe sukul kamaning ati omong pangestunipun bapa wae tampanana ya ngger Bratasena. Tak pundi, tak gegem kumpul aji jaya kawijayan. Paring pangestune Durna guruku. Mengko dhisik kejaba saka kuwi gawe kaget ing ati sira sowan ana ngarsanipun bapa ana apa Bratasena? Durna bapakku, yen aku dianggep luput turta kleru sing gedhe pangapurane nanging tekaku kene kejaba ngaturake sungkem bekti mertuwi kawilujengane Durna guruku. Aku bakal nagih janji haturku rikala semana. Sira nate matur apa?
Apa kirane Durna guruku wis supe wis lali? Lali, mergo akeh sing tak pikir, no. Wong iki saya sepuh, saya tuwa kadang kala sok dangleng iki kaya mengkene iki. Sira nyuwun apa Bratasena? Rikala semana aku wis nate matur. Yen aku tembe mburi lulus hanggonku ngangsu kaweruh ngudi ngilmu marang Durna bapakku lulus babakan ngilmu kanuragan aku bakal nerusake ngupadi ngilmu kang luwih dhuwur ya kuwi ngilmu sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti kuwi mau ngilmu kaweruh kang suci merga goleki marang mula bukane manungsa biyen kuwi manungsa ora ana ngendi panggonane sakwise ana manungsa ki makarya makarti apa besok yen wis ora ana kuwi menyang endi parane mula ning kene tak suwunke pirsa marang Durna bapakku aku wejangen ngilmu kuwi Durna guruku iya, Bratasena. Kuwi pancen ilmu sing gawat. Ora sedengahing guru iso medharake ilmu sangkan parang kawruh jati. Mula yen sira bakal nyuwun pirsa marang pun bapa kuwi ora jeneng aneh mergo aku wis nguwasani babagan ilmu kuwi. Nanging jer Basuki mawa beya. Pitukane abot, apa kirane Bratasena bisa ngudaneni apa sing dadi pitukane laku kuwi mau? Paringa dawuh. Apa kang dadi pitukane laku mengko mesti tak sembadani. Sauger ora njaluk wujute Mas Picis Raja Brana. Sauger ora njaluk dhuwuring derajat pangkat. Merga yen babakan bondo donya aku ora duwe. Sanguku ora ana liya kejaba amung masrahake jiwa raga tak udhokake uripku kanggo gayuh marang ilmu kasepuhan. Wah, dalah. Dadi cethane sangune nggonmu golek ilmu kuwi mau dudu bondo donya. Jiwa ragamu kok udhoke kanggo kawruh suci. Ngesoke dawuh. Ya, yen kaya mangkono. Jumbuh kalian apa sing tak dawuhke iki, Nggir. Ngilmu sangkan paraning dumadi kuwi mau pancen pawitane dudu bondo donya. Ning jiwa raga lan nyawa. Kliru ning panindak, klerune anggonmu ngleksanakake ora wurunga iki mengko dadi bebaya tumrap sira. Bakal tak temoho turta bakal tak lakoni. Bagus. Yen kowe kepengin ngilmu sangkan paraning dumadi. Dina iki kowe golek dalan dhisik. Tumrapno wong golek banyu kowe golek wadahe dhisik. Wadahe ngilmu sangkan paraning dumadi ki mau mapane ana wana utawa alas tek brasara ya wana tribasara. Wana tribasara ya alas tek brasara kuwi ana sukuning Gunung Reksamuka. Jroning alas kono ana guwa sing diarani Guwa Sigrangga. Golek ana wujute kayu gong susuing angin. Sing mapane ana wana tribasara ana ing Guwa Sigrangga. Golek ana kayu gong susuing angin. Yen sira bisa goleki kayu gong susuing angin, esuk sira nampa kayu gong susuing angin. Sorene tak wejang ilmu sangkan paran. Sore nampa wujuding kayu gong susuing angin. Esuke sira tak tampa minangka dadi guruku minangka dadi muridku tak wejang babagan ngilmu kasampurnan jati. Bremororeh mangus wombyong ambrengang kadi karunaning kaswase aneng marga memalatkum
sang kandha wastrat maja leng-leng lalu wangulati surya mangrang sang wayah umya samur wayanta umyung ya sepisan maneh sira tak kandhani goleka kayugung susuing angin yen sira bisa ngupadi kayugung susuing angin jroning alas Tik Brasara sukuning Gunung Reksamuka Guwa Sigrangga sira bakal tak wejang waton kaswadan sedyanira nekake kene wujude kayugung susuing angin paringa dawuh Durna bapakku kayugung susuing angin sing mapane ana alas Tribasara alas Tribasara kuwi ana ngendi panggonane alas Tribasara kuwi manggone ana telenging atimu yen kowe ngetan ana etan panggonane yen atimu rumangsa mapan ning kulon ana kulon panggonane ngalor kidul apa dene sing baku anteping rasamu Bratasena Durna bapakku yen kaya mangkono besok dadak ngenteni apa dina iki aku njaluk pamit ya mung pangestumu sing tak suwun muga kasempadan sedya ya tak pengesoni ning eling-elingen dawuhipun bapa ya Nger eling-elingen kandhanipun bapa padange mripat isih kena diamping-ampingi nggunakake srana ning yen padange ngati senadyan to diamping-amping ana gunung rang kepitu mesti bakal weruh apa kang bakal kedadian lakone ngestokake dawuh Durna bapakku sing kayo sing rukun gotong royong nyambut gawe Katri gumulung mangrempak gororeh ka giri-giri tranang kono gawe gelarira wang-wang ya
sasana. Kula man wis cetha wela-wela yen Durna saiki wis ora dikanggeke ning negara Ngasena. Ayo mulih. Wis pranyata Durna ketok le tresna karo Pandhawa, tresna karo Werkudara. Pira wene anggone kandha yen pengin nyengkuyung Kurawa ning ewa semono Werkudara diajangi. Mengko to, Antisune? Eneng apa sajake kok ora kepenak? Lho, piye to, Kang? Apa aku rumangsamu ora ngrungokke ning pepungkuran? Kakang Durna bakal saguh mejang Bratasena wujude ngilmu kasampurnan jati. Ning kudu nggunakake srana ya kuwi kayugung susuwing angin. Iya to? Dadi Durna ki dina kalungguhan iki arep nyentosake ngilmune si Bratasena, nyempurnake kawruhe Bratasena. Ngono kok jare Begawan Durna tresna karo Kurawa ki ning endi dalane? Wis saiki aku ora ngangge kowe saiki Kakang. Wis ora kena dicekel lambemu iki tenan. Saya geding. Nek perlu bantuan-bantuan sing saka Ngastina tak tarik balik. Mengko dhisik ta. Aja kesusu, wong yen kesusu mundak keseluru. Sing sareh. Salah kuwi ning endi luputku ki ning endi? Lho, wong genah tas diucapke kaya ngono kok. Kowe iki lak ora ngerti carane. Wong tuwa ki lek golek cara, kala mangsa nabok nyilih tangan. Sing dituju ki lor, sing disawang ki kidul. Kuwi yen wong tuwa. Ayen Kakang Begawan Durna kok kandha bakal mejang ilmu sangkan paraning dumadi ki piye? Ngilmu sangkan paraning dumadi ki apa to? Lho, lha apa kok Kakang Begawan Durna kok takon aku? Aku dhewe ki ora weruh. Sangkan paraning dumadi manunggaling man Gusti ki apa? Lah gene Kakang Durna minangka dadi guru kok sanggup. Apa guru ki mesti pinter? Wong sosoke guru ki ya ngrepek barang lek arepe mulang karo murite. Sajake materi sing ora roh endi ngono dhisik disinaoni dhisik. Guru ki ya sinau tanpa beda murid. Ngono lho. Menungsa lumrah ki mesti eneng kleru lan lupute uga laline. Kala mangsa ya buka buku nggih minterke murid-murite. Lho. Lah kesanggupane Kakang Durna ki mau kuwi mau ana dasare Sengguni, ana dasare. Nyapa to Bratasena kok tak lebokke ning wana Tribasara, ning Guwa Sigrangga golek kayugung susuwing angin. Kowe lak ora weruh. Wana Tribasara ki apa? Kayugung susuwing angin ki apa? Guwa Sigrangga ki apa? Ora weruh. Lah iya, yen ora weruh aja kesusu nuduh. Ngono lho. Wah, ngono. Iya. Lah Bratasena kok kon mlebu ning alas Tribasara, kuwi satenane Bratasena ki tak lorobke. Ngono. Ning kono ki ora eneng kayugung susuwing angin aku ki ya ora roh. Susuh angin ki sak rohku ki mung kompa. Ngono lho. Dadi sepeda gembos kae dikompa, kae metu angine. Lah susuhe iki ning kompa kuwi. Ngono. Lah mbanyol. Ora mbanyol pancen aku ya ora roh tenan kok. Terus piye? Ning alas Tribasara kono ora ana kayugung susuwing angin, ning sing tak rungu alas Tribasara kae ning jerone eneng buta loro sing seneng mbadhok daginge menungsa. Buta loro kae diarani Diktiyakala Rukmuka lan Rukmakala. No? Dadi Bratasena ki tak lorope tak lebokke ning alas Tribasara. Supriye lek wis mlebu ning jero ning alas kuwi Bratasena dibadhok buta. Yen Bratasena mati, mengko mung kari papat Pandhawa kuwi Puntadewa, Janaka lan kembar. Penak anggone mateni yen wis Bratasena mati dhisik. Mula sing tak goleki tak rinci dhisik. Bratasena ben mati dibadhok buta, dereng Pandhawa sing papat penak lek bakal ngalahke. Aduh Kakang. Lah Kakang. Wedo mawur mangawur-awurmu rahan
kangsa tetek kadya kula iya wah jebul Kakang Begawan Durna ki pintere kaya ngono kuwi. Iya. Tak lebokke tak loro kowe ning alas ben mati dhisik Bratasena. Ngono. Wah, Dursasana. Pripun, Man? Mengko yen awake dhewe bali teka negara Ngastina, matur ana ngarsane Anggranak Prabu Suyudana, ana ing Sukalima engko dibantu meneh. Mbutuhke apa-apa aja nganti pedhot dilekke bondo donya Ngastina. Ben nggih mbangun pendopo Sukalima, Kakang. Tenan mergo bunga-bungae ngati Kakang Begawan Durna le mateni si Bratasena, mengko tak bantu apa sing dibutuhke. Loh, mengko dhisik. Yen mateni Bratasena aku ora iso. Aku mung isoku golek dalan mreh patine Bratasena. Ning lek perkara mati uripe Bratasena ki dudu garapanku. Mati uripe menungsa ki Gusti kang nentokake. Krodane ngati ora kuat ndudah-kutaning pasti pambudidayane manungsa ora bakal bisa ngluwi marang garise kang kawasa. Lek golek cara matine Bratasena aku iso ning yen dimesthekke Bratasena tumekaning pati aku ora bisa sengguni. Mergo pati ki gak iping jagat. Ngono. Iya ning wis marem. Sak ora-orane Kakang Durna wis budidaya mreh matine para Pandhawa lantaran Bratasena didhisikke. Terus apa jure? Ora sandadak kesuwen aku tak bali dhisik, ngono. Tak matur ana ngarsane Anggranak Prabu Suyudana yen Bratasena dina iki dipurih patine, digolekke dalan mrih dheweke tumekaning pati, mengko mesti bungah penggali Anggranak Prabu Suyudana. Kaya mangkono Adipati. Iya, Kakang. Ya, yen kaya mangkono sewang-sewangan, muga pandonga pamujiku tumendu Anggranak Prabu Suyudana sak Kurawa lan Praja Ngastina sakabehane kalisa ing sambekala. Iya, wis kaya mengkono Kakang. Aku bali dhisik. Bapa pareng nyuwun pamit. Iya, Dursasana lan para Kurawa. Muga ora ana halangan sawiji apa, Nger. Kabeh ae padha tak pepuji pring ngarsane Gusti. Parang nyuwun pamit bawa. Ayo le.
putraku ngger, anakku sing banget tak tresnani Bambang Aswatama. Kula wonten pengendika ingkang dawuh Bapa Begawan. Sira ora susah dadak melu-melu perkara iki ya ngger. Ya ngene iki jejere wong tuwa sing minangka dadi dwija utawa dadi guru. Kala mangsa dadi paran tutuane para murid sing sajake ora nrimakake marang kahanan kang nyata. Dianggep gurune iki mban cindhe mban ciladan, dianggep gurune iki pilih kasih. Dianggep gurune iki ora tresna kadang kala ki ya nampa lelakon-lelakon sing kaya mangkono. Mula si raja melu-melu bab iki. Iki perkaranipun Bapa kalian Kurawa lan Pandhawa. Kawula nok ngesokaken dawuh. Lajeng kula dipun keparengaken menapa Bapa? Ngene, Nger. Bubarna kang padha marak seba. Para cantrik, para siswa sing padha munggah ning pendhapa iki, lerna sawetara pun Bapa bakal munggah ning sanggar pamujan. Nyenyuwun mring ngarsane Hyang Manon. Pun Bapa bakal munggah ing sanggar pamujan. Para cantrik, para siswa padha lerna penggalihe. Aja mikir apa-apa, pun Bapa tak nyuwun mring ngarsane Hyang Manon ya ngger. Kawula non ngestokaken dawuh Bapa Begawan Durna. Hyang Durna arsa amiwiti Dharmane pandita hamaminto ngarsanya